Ngapunten mboten biasa ngadeg ya. Sing biasanya ngomong mbek ngadeg niku Pak Lurah niku. Iya, kula nek biasa lenggah ngeten. Biasa enten mejane ngajenge ngeten. Tapi siji desa mawa mawa cara. Nek nggen kula mriku enten kursine enten mejane terus enten kombene ngoten. Iya. Tapi mboten napa-napa jane mbek carane teng mriki ngoten nggih. Nek teng nggen kula mriku lho binatur nggih. Nek kursine ana mejane ya sakan anggota kenari niku ana mejane ana ngombene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak bu, terutama kemantene gak gelem jawab. Ono paribasane numpak skuter warnane ijo. Sopo sing gelem jawab salami swarane sing banter tak dungakno nang oleh bojo. Khusus kanggo sing jomblo. Ya, khusus kanggo sing jomblo. Terus niki mangke kula wangsuli malih nggih salami nggih. Nah, khusus kanggo sing jomblo, sing jawab salami buwanter tak dungakno nang oleh bojo. Lah sing wis duwe bojo tak dungakno kira-kira muga-muga nang tambah. Ngendi sing amin abane? Maksud kula tambah rezekine, Pak. Tambar jekine dibarokai kalian Gusti Allah duwite akeh matura-tura iso jiarong na Mekah Madinah. Amin ya robbal alamin. Kula wangsuli terutama kemantene kudu banter jawabe. Tak dungakno cek nang duwe momongan. Nek gak kelem banter jawabe suwe momongane iki kok. Nggih ya. Nyapane banter nggih ya. Engko yanggo yutok ae kat mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangel anjane. Kemanten ngene pikire mek siji kok gak nang buyar-buyar ngoten tok ya. Mulane masih uli-uli ini ya apa ya wis ya ngono iku. Kapan nang buyar ngoten tok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu bihi khairan katsira. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, at-tajwiju barakatun wal waladu rahmatun fa akrimu auladakum fa inna karamatan auladi ibadah. Al-hadis amma ba'du. Hadrotal muktaromin dumateng sedaya para alim, para ulama, para sesepuh, para pinisepuh dusun pundi niki Pak? Waung dusun Waung Rejo ingkang tansah kula hormati saha ingkang tansah kula taati. Dumateng Bapak Ibu Sokipul Haja panjenenganipun Bapak Solikan. Leres nggih. Bapak Solikan, Ibu Solika. Pundi priyantune? Lho kok adoe, Pak. Bapak Solikan dalah Ibu Solika ingkang sanget kula hormati. Ugi sedaya para rawuh pengiring saking mempelai jaler ingkang sami-sami dipun mulyakaken kalian Allah Ta'ala. Wabil khusus kemanten kali Mas Ari Wiyoko dalam Mbak Siti nggih. Siti Maisaro yang sedang berbahagia. Sadèrèngipun kula matur Bapak Ibu, monggo kita sareng-sareng aturakan puji syukur alhamdulillah dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dene menapa ngantos saat detik menika kulo kali penjenengan tansah dipun paring rahmat soho nikmatipun Allah terutami nikmat kesehatan sehingga kanti kesehatan wekdal sonten meniko kulo kali panjenengan saged sami-sami makempal wonten meniko majelis dalam rangka sereng-sereng ndharekaken lampahipun penganten ingkang kala wau janjine dimulai jam 12 ternyata molor ngantos jam pinten niku nggih. Tapi alhamdulillah sedaya saged rawuh mboten-mboten alanganipun tunggal menapa-menapa patut kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil
alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta Samsun, anta Badrun, anta Nurun fawqa nuri. Anta Samsun, anta Badrun, anta Nurun fawqa nuri. Anta Iksiru wa Ghali, anta Misbahus Suduri. Sallallahu. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi selawat ingkang kita wau sesarengan niki wau saged kunjuk dhateng asal dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga benjang wonten jambul akhir kula kali panjenengan ingkang rawuh wonten panggenan mereka benjang asal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati, niki kula singkat mawon keranten kula wau lungguh nggih pun dangu Mas wonten mriku nggih. Ngerantosi teng mereka wampun dangu durung ana omah, kate budal jam 12. Sing ibu-ibu niku sebagian pun minggat tenggane armada tenggane mobil, sing setunggal ana sing alise copot. Idepe copot, tek nyulami idep, nggih. Yeah. Pole udepe arem-areng lha nyulami idep, nggih. Yeah. Terus ana sing kancane wis munggah bes, ana sing alise penceng benakno alis. Pun biasa ngoten ya. Yeah. Ya punten sekor riyen nggih adzan Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati, kita lajengaken kula wau kula kajibah masraken kemanten ngoten nggih tuntunan acara wau ngoten apa nggih kajibah masraken kemanten pramila saking menika kula teng mriki saking keluarga penganten jaler khususipun Bapak Budi Purnomo. Kula saderengipun matur nggih nyuwun ngapunten ingkang kathah Pak Pak Budi dala Ibu Fatma niki wau Pak Salikan boten saged rawuh Pak nggih. Insyaallah lintu dinten nggih, lintu dinten Pak Budi kali Ibu Sudrika Fatma badhe rawuh mriki. Cuma kalau wau titip salam dhateng kula supados dipun sampaikan salamipun dhateng panjenengan Pak Salikan nggih kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pun kula sampaikan. Dados ngeten Pak Salikan nggih. Kula mewakili saking Pak Budi Purnomo sepindah amanat ingkang kula tampi nggih menika supados nyeraken utawi masraken putrane ingkang gawanteng niki nggih asmane Ari Wiyoko nggih. Ari Wiyoko nek teng kampung mereka manggile Yoko ngoten nggih. Ari Wiyoko. Iya. Dados mulai saat detik menika Ari Wiyoko niki kula pasrahkan dhateng keluarga mriki terutami Bapak Salikan dalah Ibu. Ngoten Pak nggih. Utaminipun malih dhateng anak kula Maisaro, nggih. Ro Maisaro
iso bisik-bisik ae. Mas sampean kepindho anak loro aku duwe, kepindho anak situk berarti telu wis. Iya. Wingi nika mari nikane ngoten kula ngeteraken mriki ditinggal teng kebon mriku. Nanti kok syuting. Iya. Tatake janji-janji teng mriku, teng kebon mriku. Iya. Wis kok Mas ya kok. Sampeyan wis tak pasarno karo Pak Solikan ya. Engko iki malah mule apa enggak? Eh? Jung temen. Wong wingi wis gak gelem mule ngono kok. Mule iki kok ya. Ya napa Pak Solikan mboten purune. Terpaksa mboten kula jak mantuk niki nggih. Iya. Ya apa arek iki karep arek. Kula mboten nyangka nek Ari Wiyoko niku atek iki kene rong arek ayu. Soale Ari Wiyoko nek semerap kula teng griya niku mantun kerja mesti mlebu omah tilem esuk budal malih nek koten tho. Iya. Atek delala iki kene ana arek ayu lho ro. Iya. Kula mboten ngira belas nek ya kowe rabi darah mriki mboten ngira, ya. Mboten ngira. Niku jenenge Jo. Jodoh pun sing penting sarang-sarang monggo kita ndongaaken kemanten kali Ari Wiyoko kala Siti Maisaroh mugi tetes jodoh ingkang sakinah mawaddah warahmah wa barokah ila yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Lajeng ingkang nomor kali kula mewakili rombongan Pak Solikan nggih, rombongane pengiring nika sangat kuwatah nggih. Tur malih kula mboten beto napa-napa nggih, nika namung sekedar mawon nggih, namung sekedar mawon damel oleh-oleh. Mbok menawi anggen kawula mertamu niki wonten kirang langkungipun, kirang tata krama, kirang sopan santun dhateng panjenengan, kula selaku mewakili rombongan nyuwun ngapunten kang sak kathah-kathahipun. Mboten Pak Bu nggih. Semanten ugi Ibu Sudrika Fatma dalah Pak Budi Purnomo nggih mekaten. Mbok menawi wonten lepatipun nggih nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kangge kula pribadi mbok menawi anggen kawula matur wonten kasar sarun diperbab. Kula nggih manusia biasa senes ustadz, senes kiai lan lintu-lintunipun kula nggih manusia biasa kata luputipun kula nyuwun ngapunten ingkang sak kata-katanipun. Ihdina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking para rawuh wijang wijiling wicara duaraning kondo panjenenganipun ingkang minangka talanging ngatur talanging basa sesulih saking panjenenganipun Bapak Budi Purnomo miwah Ibu Fatma anggenipun ngaturaken pasrah pinanganten kagung wonten ing ngarsa dalem panjenenganipun Bapak saha Ibu Solikan wonten ing salajengipun pasrah badhe katampi panjenenganipun Bapak Solikan ananging nyuwun agunging pangapunten ingkang sakalangkung kathah bilih kalenggahan menika. Jenenganipun Bapak Solikan boten kuwawa matur piyambak wonten ing arsa panjenengan awit saking bombonging manah awit saking bingahing manah sehingga boten saged kawedal wicanten matur wonten ing arsa panjenengan mila saking menika panjenenganipun Bapak Solikan hagenipun badhe anampi pasrah minangka talanging ngatur talanging basa dipun sesulihi ingkang minulya panjenenganipun Bapak Haji Sukri. Kunjo atur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sukri wekdal saha papan panggenan kawula aturaken semoga.